Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Mustaqim rahimakumullah. Pada kesempatan yang mulia ini, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmatnya. Kita dipertemukan kembali di majelis yang insya Allah berkah dalam keadaan sehat walafiat. Salawat salam kita haturkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua kelak di yaumil qiyamah berhak mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. 2 bulan kurang lebih kita off pengajian. Nah, ini masih nuansa Syawal, dan tadi juga saya sudah disampaikan informasi bahwa tema kita malam ini adalah halal bihalal. Kula yakin jenengan wis halal bihalal ping 5 ya. Apa ping 7. Dadi minggune telas ya wis halal bihalale ping mbok menawa wau bar halal bihalal ya wong dina tanggal 8. Jadi macam-macam halal bihalal RT, halal bihalal RW, halal bihalal kelompok pengajian, reuni, SMP, SMA. Wis pokoke macam-macam. Wis pokoke ya halal bihalal ngguwes, halal bihalal wis pokoke ana akeh. Nggih, wong wau kula bal dolan-dolan ya ketemu enten acara halal bihalal. Padahal kula dolane ning ngene tempat wisata. Tapi ya ana halal bihalale. Nggih. Nah, Bapak Ibu, kaitanipun kalih halal bihalal kula badhe bahas mengenai doa ingkang umum kemawon. Dados doa yang disampaikan para sahabat itu dan para ulama, nek bodho niku taqabbalallahu minna wa minkum. Nek kula panjenengan beda minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Ya mboten napa-napa wong donga kok kan pikantuk. Lah monggo kita bedah doa itu. Ingkang pertama, tradisi para ulama nek ndonga niku taqabbalallahu minna wa minkum. Apa maksudnya? Semoga Allah menerima ibadah, aktivitas kebaikan yang kita lakukan di bulan Ramadan. Nah, cuma kan kula jenengan ketemu wong kan kadang ulang ibadah pas Ramadan. Sing meh ditampa apane? Mulane dongane dienggokke. Nek taqabbalallahu minna wa minkum itu asumsinya berarti orangnya melakukan ibadah. Asline nek taqabbalallahu minna wa minkum ki mulyake jenengan. Kok didongake taqabbalallahu minna wa minkum berarti sing ngomong nganggep jenengan kuwi waktu Ramadan kuwi
ya salat traweh kenteng, ngibadahe sae, posone apik, bengine ya tangi, ya tenanan nembe dongake taqabbalallahu minna wa minkum. Ibarate muga-muga lulus leh nggarap soal. Lah wong nggarap soal kok dongake lulus ya piye? Mulane enten doa itu. Nah, apa penting yang namanya makbul itu diterima? Oh, penting sekali Bapak Ibu. Jadi ibadah niku kan urutane pertama sah. Sah niku berarti memenuhi syarat administratif. Niku sah. Nek pun sah, mangkih nembe potensi makbul dan ghairu makbul. Diterima atau tidak diterima. Lah nek wis ditampa apa pun rampung dereng Bapak Ibu, iku gak ditampa bekas. Nah, mengko ana penilaian. Jadi pertama tolak bekas. Kuwi wong sing ora poso, kuwi ditolak bekase. Ora poso kok njaluk ditampa. Jelas itu ditolak. Pembekasannya ditolak. Terus yang kedua sing poso, sing ibadah. Nah, itu diterima, semoga diterima. Bal diterima nembe dinilai. Lah mangke ada tim penilai dari malaikat. Atas perintah Allah, semua ibadah itu akan dinilai. Mulane wong sing haji kuwi Allahumma ij'alhu hajjam mabrura atau hajjam maqbula. Haji sing ditampa. Sebab nek wis ditampa mesti entuk pahala. Mesti. Nah, cuma pahalanya berapa nanti tergantung penilaian. Tapi pun mesti entuk Bapak Ibu. Asalkan ibadah niku ditampi kali Gusti Allah. Lah niku kula jenengan iki nek njaluk nek apa-apa nyuwun ditampi. Sedekah Bapak Ibu, jenengan sedekah snack kok wis ditampa kaos sing diwehi, kaos sing menehi. Pamane kula diwenehi ngeten iki kula tampi, jenengan wis entuk pahala. Senaosa mboten kula pangan. Senaosa kula buka ora seneng kabeh kula guwak, jenengan wis entuk pahala. Itu namanya diterima. Ibadah nggih ngoten niku. Lah mengko basa dibuka, wah, lah kok sesuai selera saya. Kok sesuai dengan lidah saya, sesuai dengan kehendak saya, maka saya akan mengapresiasi. Wah, apik tenan iki. Maka nilainya bukan sekedar diterima, tapi ada penilaian-penilaian lain. Nah, mestine kula jenengan nek ibadah orientasinya ke situ. Tujuan utamanya ke situ. Dan jangan sekali-kali ibadah niate dunia. Iman-iman. Napa melih nek niat ibadah kanggo nipu wong. Itu bahaya sekali. Dados rumiyin kula cerita sekedhik niki. Wonten kitab naminipun kitab Al-Bidayah wa Nihayah. Teng mriku dipun ngendikake siji wekdal Abu Hurairah niku kumpul kalih tiyang antawis wong 10. Antawis. Lah Kanjeng Nabi lewat terus matur kalih Abu Hurairah. Mas, iki ana sing sok ben untune luwih gedhe tinimbang gunung Uhud manggone ning neraka. Bahasane kok untune luwih gedhe tinimbang gunung Uhud. Itu bahasa Nabi untuk menekankan bahwa di antara orang 10 ini nanti akan ada yang matinya jelek. Matine elek, masuk neraka. Nah, mendengar cerita begitu menjadikan Abu Hurairah niku dadi mikir, ya Allah, siapa? Jangan-jangan saya. Alhamdulillah Bapak Ibu. Mati saka siji wong niku, 10 niku mati saking setunggal. Satu mati keadaannya soleh. Satu lagi mati keadaannya baik. Sampai 8 orang mati dalam keadaan soleh semua. Tinggal 2.
Abu Hurairah kau wong sing dianggap paling soleh sak kampung. Nah, niki ngoten. Bareng ngoten Rasulullah wafat. Nalikane Rasulullah wafat digantos kalih sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Nah, kalih Abu Bakar As-Siddiq terus wekdal niku enten kasus nggih ana wong ngaku nabi palsu. Jenenge Musailimah Al-Kadzab. Lalu kemudian karena Abu Bakar tahu kapasitas sahabat ini, sing diutus ngandani ndakwai ning nggone kampung Yamamah. Kampung Yamamah itu kampunge Musailimah. Sing diutus kuwi kok niku tiyang sing disebut salah satu dari 10 sing isih urip, dan itu bukan Abu Hurairah. Bawalah dia ke sana, ngomong sama Musailimah, ngomong ini itu dan sebagainya. Apa yang terjadi? Ternyata dia ditawari duit, ditawari jabatan, ditawari ini. Sudah, kamu kalau mau begini. Akhirnya dia mau. Dia tidak mau kembali ke Madinah. Kemudian diutuslah pasukan yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Kemudian menyelesaikan urusan di Yamamah, perang besar, wong kuwi mati dalam keadaan murtad. Bareng ngoten kan Abu Hurairah sujud syukur terus mikir, dong-dongi napa sih wong kuwi kok iso matine dalam keadaan murtad. Sebagaimana yang disebut Nabi, sumben ana salah siji di antara kalian sing untune kuwi luwih gedhe tinimbang gunung Uhud. Ditelaah, diteliti. Sesudah ditelaah, diteliti, ternyata faktornya hanya satu. Apa? Orang yang tadi disebutkan itu, apapun ibadahnya diduga kuat hanya untuk menipu publik, untuk mencari duit, untuk mencari duniawi. Makanya kemudian para ulama menyampaikan hati-hati kula jenengan. Lah ini namanya ibadah iku nek iso tetep makbul, terus kemudian nilainya juga ada nilai tambah, jangan nilai duniawi. Loh, dene wong ibadah untuk nilai duniawi itu terserah Gusti Allah. Monggo sak karepe. Wong Gusti Allah mun ndamel sunatullah kok, mun ndamel hukum sebab akibat, mun ndamel hukum kausalitas. Hukum tarik menarik, hukum gravitasi. Niku pun didamel kalih Gusti Allah. Jadi kalau ibadah menarik duniawi silahkan. Itu urusannya Allah, itu kan hukumnya, bukan tujuannya. Bukan tujuannya. Tapi hati kan kudu ditoto. Hati kudu ditoto. Mboten sembarangan hati niku kudu ditoto kok ibadah niku yo. Bismillah. Bahwa ibadah ini menarik ini betul. Maca surat Waqiah dijauhkan dari fakir betul. Itu hukum tarik menariknya. Tapi jenengan ndak usah ibadah niate ben rezekine lancar lah ben iki ampun. Eman-eman niate, eman-eman atine. Jadi biarkan hukumnya Allah yang berjalan, udah kita niatnya karena Allah. Loh, jenengan ngunjuk niku hukum fisikanya, hukum sainnya nek ngombe niku ilang lae. Pun otomatis niku Bapak Ibu. Itu hukum, namanya hukum. Jadi hukum ya begitu itu. Dan hukum itu masih banyak yang belum diketahui oleh manusia. Ini yang kita sebut dengan hukum alam, sunatullah atau yang lain. Maka hukum jangan diniati. Niati karena Allah itu aja selesai. Dan itu harus kita kuati. Makanya dungane taqabbalallahu minna wa minkum. Ayo, muga-muga kita niki lek ngamal ditampi. Nek mboten ditampi niku wis ditolak sepi meneh nggih. Jadi hati-hati nggih kula panjenengan ampun ngantos gegabah
niate mboten bener. Mulane ngeten iki meh ngaji niate dibeneri. Aja niat golek snack. Wis mesti entuk snack insyaallah. Hukume wis ngono kuwi. Dene snack sapa sing jatah kan pun enten sing ngatur. Tapi ora usah diniati. Tondo-tondo nek niate kono snack, nek snack-e rapate apik sesuk gundel. Snack-e kaya ngene tok. Nah, gundel. Mergo ngaji niate golek snack. Jangan. Biarkan saja yang ngatur snack ben ngatur snack, ngaji niate karena Allah. Nggih ngoten niku kudune. Nah, ini perlu dilatih. Jadi biar kita itu masalah hukum biar Allah yang jalankan. Masalah hukumnya, hukum sunnatu wae ben Gusti Allah sing nyedake. Nah, doa yang kedua. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal aidin. Muga-muga kula jenengan iku termasuk golongan aid, wong sing bali. Niki ya dungane asline niki rada aneh. Tapi ya kadung kulino wis mboten napa-napa. Bali ini ngendi kan ngoten. Ya oke lah, tahulah kita itu kembali kepada apa Pak? Fitri. Kembali fitri apa kembali fita? Kembali fitoh kuwi maknane asal kejadian. Artinya berarti bersih suci. Berarti asumsine kan kula jenengan di ngapura dosane. Berarti muga-muga dadi balik. Oke, kalau kita maknai itu ya relevansinya masih oke lah. Tapi makna itu kan banyak nih Bapak Ibu. Aidin balik. Wong balik mergo minggat, mergo lunga, mergo ucul. Maka ya ini lebih ke tasawuf. Manusia itu punya namanya orbit Bapak Ibu. Ya bahasane wong apa jenenge astronom ini kan setiap planet niku enten orbite. Mun nek orbit angel ngeten mawon lah. Dadi kabeh niku ana dalane. Ana panggonane. Geteh niku Bapak Ibu ana dalan mlakune sing jenenge pembuluh darah. Pembuluh darah ini kan kudu ning panggonane. Kuwi nek kuwalik mlakune mati jenengan. Jadi vena dan jadi pembuluhnya ini kok ndak pas, jebol Bapak Ibu. Terus dalan kuwi ana dalane. Kereta api kuwi ana dalane. Begitu dilanggar tabrakan. Nah, menungso niku ana orbite. Jadi ana orbit kemanusiaan. Nah, kita itu sering keluar dari orbit. Sering keluar dari orbit. Mulane didongake minal aidin, muga-muga do balik ning orbite. Nah, orbitnya itu apa? Orbitnya adalah kemanusiaan manusia. Manusia yang memang betul-betul manusia. Nek Dewa 19 kuwi ana lagu manusia setengah dewa. Nek dalam fakta ana manusia setengah setan. Lah manusia sing setengah setan kuwi berarti orbitnya keluar. Ben kembali ke orbit iki harapane dungane kan ngoten. Menungso niku cara Imam Ghazali model dirinya itu dilihat dari hatinya ada 4 karakter. Ada 4. Yang kemudian manusia itu menjadi siapa dirinya. Maka kula jenengan kuwi nek jasmani, jenengan nonton kula jasmani ya ngene iki, klambine iki mripate loro dan seterusnya. Itu kan jasmani. Jasmani Bapak Ibu. Tapi nek rohani kula niku cara Imam Ghazali kemungkinan ada 4. Dipengaruhi oleh namanya kekuatan. Nah, pertama jenenge kuwatun syaitoniyah. Angka kalih kuwatun sab'iyah. Angka 3 kuwatun bahimiyah. Angka sekawan
kuwatun rabbaniyah. Lah nek iki ketoke halal bihalal jenengan mboten bahas niki. Walaupun wis ping 7. Wis enten sing bahas napa? Oh, ketoke durung. Nah, soalnya sing bahas niki rada longko. Mulane kan lah kula nek halal bihalal ping 5 audiene padha kan kudu beda materine. Engko nek padha wingi Pak ngono. Nggih, ndak. Ben rada beda maksudnya ya supaya kula piyambak ya nambah referensi, nambah baca, nambah literasi. Nek mboten nambah literasi niku kan dadine mbuduni wong. Ada 4, berapa tadi 4 nggih? 4. Rohani kita itu potensi. Nah, orbitnya itu harapannya kembali ke orbit yang satu. Orbit kita itu namanya kuwatun rabbaniyah. Potensi hati, jiwa, rohani manusia mengikuti Rabbani. Jadi Rabbani kuwi kaya-kaya anut dawuh Gusti Allah. Nah, niku berarti manusia mulia. Tapi kita itu sering mubang-mubang ning kene iki 3 ini. Coba saat ini dicek mawon. Kula jenengan ngecek dhewe aja ndelok kancane. Jadi jangan suka melihat temennya dalam urusan seperti ini. Lihatlah diri kita. Yang pertama kuwatun bahimiyah dulu. Bahasane potensi manusia seperti binatang ternak. Maksudnya piye? Kelakuane kaya kebo, kaya ayam, kaya sapi, ya jenenge binatang ternak. Apa karakter kebo, sapi, wedhus, pitik? Karakter satu, menyukai kebebasan. Jadi wong senengane kan sakniki kan sithik-sithik freedom and freedom, kebebasan. Kami harus mendapatkan kebebasan. Tidak boleh kami diatur-atur. Mulane kan ora ana sapi nikah tapi sapi duwe anak akeh, Pak. Nah, dadi nek ana wong kok ora nikah anake metu, lah niku jenenge kuwatun bahimiyah. Menungso sing ora ning ngene orbitnya. Dadi asline rupane menungso tapi jerone nek di-cloning, dipoto kuwi rohanine ya kaya kebo. Donge kebo niku mesake kok. Kebo isih dikambing hitamkan. Lah nek ana wong ngono kok dunekke kempul kebo padahal kebone ora ana. Oh iya kan. Kok muni kumpul kebo padahal kebone ndi, Pak? Ora ana. Hah? Oh, kedadun cek ini iki. Lah kesuwen mengko. Nggih. Dadi kumpul kebo Bapak Ibu. Mesake kebone niku wong ora ngerti apa-apa. Apa meneh ning kutha ora ana kebo kok iso muni kumpul kebo. Nah, iku jenenge kuwatun bahimiyah. Menungso sing pengin kebebasan. Dan setiap orbit yang tidak benar itu akan memunculkan ketidakbenaran. Mohon, saat ini kajian ilmiah dikit. Sekitar tahun 90-80, negara yang maju di Asia adalah Jepang. Tahun ini di Asia yang maju adalah Korea dan Cina. Berarti sekarang ada 3 negara maju. Tapi mereka punya masalah yang sama. Jepang hari ini sudah tidak mampu lagi bersaing dengan Korea dan Cina. Mengapa? Karena mereka terlalu mendewakan kuwatun bahimiyah sehingga di Jepang itu populasinya rendah, saiki sing tuwa akeh, sing enom sithik. Mergo do wedi ndek bojo karo ndek anak tapi ora gelem ndek bojo, senengane kumpul kebo. Makanya industri tertinggi sesudah industri otomotif di Jepang itu industri seksual. Nanti ono iklan sapa sing gelem dadi bintang film lanang sebab entek wong lanange. Itu sampai begitu. Sampai sedasar itu. Sekarang mereka pusing dan 20 tahun 30 tahun yang akan datang mereka mungkin sudah menjadi negara mundur. Kenapa? Karena produk mereka sekarang yang laku hanya tinggal
mobil dan motor nanti nek wis diganti listrik ora iso nyaingi, kalah karo liyane. Sebagaimana jenengan ana sing beto HP merek Jepang, Motorola ada? Mboten enten. Mboten enten pun mboten enten. Habis kena disruption semua. Habis semua sekarang. Nek mboten Cina Korea, Cina Korea. Ini di Cina dan di Korea sama. Budaya kumpul kebune tadi tinggi. 84% penduduknya katanya stres. Sebagian besar orang tidak mau menikah. Tapi seneng kumpul kebo. Itu namanya kuwatun bahimiyah. Itu kalau disambung-sambung terus hancur sebuah bangsa. Sebuah komunitas akan hancur karena tidak sesuai orbit. Jadi mereka bicara humanity, mereka bicara kemanusiaan, tapi kemanusiaan yang paling dasar saja mereka tidak mau mengikuti. Oh niku Imam Ghazali pintar, cerdas. Beliau mengatakan bahwa manusia itu ada pengaruh namanya kuwatun bahimiyah. Niku tipikale ngoten, tipikale wong sing pengin bebas, bebas laki perempuan. Yang kedua, tipikal bahimiyah nggih. Kula niku mbiyen sering genah walaupun mboten melu wong angon wedhus, Pak. Angon wedhus, angon bebek. Niku modele wedhus niku. Angger ana rumput, weke sapa wae dimplok, Pak. Dadi wedhus kuwi utawa sapi niku nek dingon suket endi wae doyan. Walaupun itu bukan miliknya. Nah, kuwatun bahimiyah niku ya kilang langkung ngoten niku lah. Jadi senengane njupuki weke apa wae sapa wae walaupun dudu duweke. Senek kudu weke digo bali. Nah niku padha niku. Mboten kuwi kuwatun bahimiyah, contone wedhus. Nggih, nek menungso mboten enten. Sing ngoten niku mboten enten. Ya mboten enten kecuali nek berarti nek ngoten gek dadi wedhus kan. Gek dadi kan menungso kan ini ku setengah menungso, setengah. Lah ya ngoten niku. Kuwatun bahimiyah. Dan itu mempengaruhi manusia kalau orbitnya sudah di titik selain manusia, maka dia berjalan menuju kebinasaannya. Lah niku kula jenengan mbok menawa nggih. Saya seneng dudu weke go bali, dudu weke terus dikandongi, ya nek iso lek tobat, nek dadi wedhus aja kesuwen maksudnya. Dadi lek bali orbite lek dikembalikan. Ya, orbit itu bahaya, benturan nanti Bapak Ibu. Jadi benturan. Yang ada seperti itu. Niku kekuatan yang pertama, potensi manusia namanya kuwatun bahimiyah. Ingkang angka kalih naminipun kuwatun sab'iyah. Potensi manusia menjadi seperti binatang buas. Nek mau binatang ternak, binatang buasan iki. Apa tipikalnya? Menangi dhewe. Enten wong sing menang-menangan? Wah, enten. Oh, malah kathah. Nggih. Pokoke ana ngono lah. Nggih. Dadi wong sing menang-menangan. Kowe nek ora aku guys. Nah, itu modelnya apa? Dia mengklaim dirinya paling benar. Paling benar aku, liyane ora bener. Itu hati-hati. Manusia begitu biasanya anti kritik. Dia tidak mau dikritik oleh orang lain, dia tidak mau diingatkan oleh orang lain, dia merasa dirinya yang paling hebat. Termasuk di rumah. Nah, saya punya ilustrasi iki ning omah Bapak Ibu. Niki jenenge ilustrasi nggih mboten tenanan. Tahulah ada seseorang bapak-bapak punya istri,
Nah, bapak-bapak niki pergi dari rumah untuk rapat atau kerja di luar selama seminggu. Nah, terus pamitan kali bojone, Bu, aku meh lunga seminggu. Karena sing ning omah mung dhewean, ibuke niki ya ning omah ya ora patek saing nyaponi, umpamane bareng ngombe bareng ya gelase isih ning kono dan seterusnya. Niki tapi mboten wong kene lho ya, wong kowe kok wong. Wis pokoke mbuh ning negeri kayangan kono. Pun bareng ngoten bapake meh bali kan nggo oleh-oleh, kan lunga seminggu. Leh nggawa tas yo dadine tambah kathah. Bareng ngono mulih Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng mulih ibuke ning pawon. Bareng niku terus mlaku ndelalah ning meja luar niku ana gelas manggon ning pinggir. Wis seminggu ora dijupuk. Karena mlakune rada cepet orang legiwane ana gelas, kesenggol tasih sing bedheot gedhi niku to. Terus pecah. Ya. Bar pecah kan niki nesu mboten, Mbak? Nesu sik napa mboten? Sing nesu sing lanang apa sing wedok, Dik? Iki sing nesu sing lanang, mergo sing wedok lih ndokoke ra bener, apa sing wedok mergo kok mecahke gelas? Sing ngajeng nesu sing ndi? Bareng. Sakniki sing salah sinten? Salah kabeh. Salah kabeh. Salah kabeh napa bener kabeh apa salah-salah siji? Nah, niki tipikale ketok Bapak Ibu. Jenengan nek terpengaruh dengan kuwatun sab'iyah mesti langsung nyalahke pihak lain. Jadi nek sing lanang kok kekuatan sab'iyahnya tinggi, dia akan mengatakan ndokok gelas kok ora genah. Mesti ini kan ning tengah utawa kene pinggir. Itu mental nyalahno wong. Nek sing wedok sing sab'iyah leh ngomong jawab. Seminggu ning kono ya ora tiba. Nek ora ana sing nyenggol, mlakune ki piye? Ya kula mboten muni tane nggih. Ora beda. Nggih, dadi begitu. Dadi ini mental Bapak Ibu. Mental. Peristiwanya sama tapi dilihat dengan cara berbeda. Nah, kula jenengan wis gadah mental, nek mentale senengane nyalahke niku pasti akan mencari orang lain yang salah. Jadi ungkapannya nek salah kuwi wong, nek bener kuwi aku. Lah ngono kuwi. Ini sisi kecilnya. Banyak yang begitu Bapak Ibu. Banyak yang begitu. Ngamuk sik, nesu sik, urusan kali. Lah ini kan kacau. Nek umpamanya ada manusia model begitu, ini hatinya tidak sesuai dengan orbitnya. Kemanusiaannya tidak sesuai dengan orbitnya. Wong kok senengane menang-menangan dhewe. Nggih, menang-menangan dhewe. Dan itu bisa terjadi pada semua lini kehidupan. Semua lini kehidupan. Bahkan iso nyalahke Tuhan. Nyalahke Gusti Allah. Iso ngono kuwi. Umpamane aku ditakdirke wae dadi anake Pak Kae kan aku ya sugih. Kuwi nyalahke Gusti Allah to niku. Umpamane aku bojone wae sampean kan biyen aku iso ngene. Kan nyalahke takdir to niku. Itu mental Bapak Ibu. Nah, mental itu bagian dari kebiasaan bawah sadar. ABS, alam bawah sadar. Alam bawah sadar itu terbentuk karena memang kebiasaan kita begitu. Maka yang kita kurangi adalah habitnya, kebiasaannya harus dikurangi. Kebiasaan ngamukan, nesunan, nyalahno wong niku monggo mumpung isih bodho, tudungane ya minal aidin wau, ayo dindet baliya Pak dadi menungso maneh. Baliya Bu dadi menungso maneh. Wong jenengan wis didongake minal aidin. Masalahe sing ndonga ya ora mudeng. Dadi maksude piye? Wis pokoke maca ning ngene
kedus Pak, ning kedus tulisane minal aidin wal faizin wis pokoke maca kuwi. Nek mboten ya ning gobe akeh kok. Nah, dadi doa yang tidak dijiwai. Jadi apa tek paham. Ya alhamdulillah kula jenengan apa tek paham malah ora ngerti. Kan ya begitu. Jadi Bapak Ibu, ini mental. Mental itu kita bangun. Jadi bangunan konstruksi mental itu harus dibangun secara perlahan. Itu dawuhnya Imam Ghazali. Kuwatun sab'iyah. Jadi kuwatun sab'iyah model itu menang-menangan dhewe. Senengane wis pokoke aku sing bener, liyane salah. Pokoke ngono kuwi lah. Modele ngoten. Nggih. Pimpinan model ngoten niku bahayane. Anak buah salah, nek bener aku sing entuk penghargaan. Kan penak ngoten niku. Penak, ora kerja sing kerja wong akeh nggali tanda tangan kan penak, Pak. Pembangunan masjid ini diresmikan oleh, kan enak to niku nggali tanda tangan sing sakwene ana kerja bakti kan wah ditung Pak. Ya ora apa-apa ngono niku sing penting ora nyalah-nyalahno wong. Jadi mental atau kekuatan sab'iyah itu harus dikembalikan ke jalur awalnya. Terus yang ketiga namanya kuwatun syaitoniyah. Nah, kuwatun syaitoniyah niku sederhanane wong sing senengane golek alasan dan pembenaran. Kok gak tau ning masjid Pak, wah aku sibuk, kuwi nggek dadi setan iki. Emang berarti jenengan meh gawe logika, berarti sing ning masjid kae wong ora sibuk ngono. Artinya nek jenengan sibuk ndak bisa ke masjid. Berarti kosok walike nek sing ning masjid berarti ora sibuk. Oh, pinter meneh gawe alasan. Nah, jadi ndak begitu. Kula jenengan kok ane masjid, kula gek keset. Bagus, ngakoni jenenge. Oh, golek alasan, aku gek sibuk. Sibuk apa? Sibuk nonton TV dan sebagainya. Ndak usah. Jadi kebiasaan kita itu kalau salah golek alasan. Itu mental-mental yang dibangun oleh setan. Golek pembenaran. Ono mahasiswa, Mas, dikerjakan ini waktunya setengah bulan, siap. Nanti tanggal 15 dikumpulkan, nggih. Esok kok mboten dikumpulke Mas? Den dadilan apa? Tadi malam listriknya mati. Emang mati ini 15 dino. Kan mati ini nggih mabengi, berarti jenengan kan 14 dino kan orang gawe. Tapi bener Pak, saya sebenarnya sudah mau, halah kakean alasan. Enggak imuni keset ngono kok angel. Nah ini kita senengane golek alasan pembenaran. Kita iku aja krasa. Gak soalé kula bareng ya krasa ngono kuwi. Nggih. Jadi Bapak Ibu, memang kadang kita begitu. Jadi setan itu pinter. Makanya ketika diperintah Allah, mbahne setan sing jenenge iblis, ditanya sama Allah, qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Wahai iblis, kenapa kamu saya perintahkan sujud pada Adam, kok kamu menolak, kamu tidak mau? Jawabannya ngaten, qala ana khairum minhu. Ya Allah, saya kan lebih baik dari dia. Aku takon penciptaan, aku takon nopo kok ora gelem. Kok jawabannya aduh men. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saya diciptakan dari api sementara Adam diciptakan dari tanah. Lah apa urusane? Pitakonku kan sederhana, nopo ora mangkat ngono tok kok. Dadak saya lebih baik dari dia. Ora usah kakean alasan. Itu setan dulu begitu, iblis begitu. Nah, bodoh-bodoh monggo sing kakean alasan sesuk meneh dikurangi nggih. Sing golek pembenaran itu loh dikurangi. Nah, yang sukanya mencari pembenaran. Carilah kebenaran. Jangan mencari pembenaran. Hanya mental-mental hebat, orang-orang yang luar biasa yang mampu mencari kebenaran, bukan pembenaran. Itu
ada 3 potensi manusia dan ini keluar dari orbit semua. Nah, yang di orbitnya itu hanya satu, namanya kuwatun rabbaniyah, potensi manusia bersifat, berkarakter sebagaimana yang Allah kehendaki. Jadi kita itu duplikat sifat Gusti Allah sing memang disampaikan kepada manusia. Jadi Rahman, Rahim, terus Rozak dan seterusnya lah. Banyak sifatnya atau namanya Allah yang kita adopsi. Jadi seperti kasih sayang itu kan perlu diadopsi, perlu diambil. Kalau jenengan itu pembenci apa penyayang itu kan kelihatan dari situ. Oke. Nah, kembali ke doa tadi Bapak Ibu, minal aidin, muga-muga kula jenengan termasuk golongan sing dibalekno ning ngene orbit yang seharusnya. Jadi orbite sesuai dalane ngoten lah. Nek ning ngene dalane niku penak mlakune to nggih membawa kebaikan untuk semua. Nah, terakhir doane minal aidin wal faizin. Lah wal faizin itu maknanya semoga kula jenengan tergolong wong sing menang. Faiz itu maknanya menang. Utawa jenengan beruntung. Ya, jadi bisa maknane menang, bisa maknane beruntung. Ditungake kula jenengan ben dadi wong sing beruntung, wong sing menang. Nah, beruntung dan menang itu gimana? Jadi wong sing menang itu Bapak Ibu, wong sing menang, wong sing beruntung niku wong sing selamat. Famang zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa yang dijauhkan dari siksa neraka dan dimasukkan ke dalam surganya Allah, maka dialah orang yang beruntung. Berarti kita bicara beruntung jangka panjang. Beruntung niku enten jangka pendek, enten jangka panjang. Ada dalam istilah investasi itu bigainer laki, keberuntungan di awal. Ada dalam istilah para penjudi kuwi, wong nek judi kuwi biasane awale dimenangno. Kalau bandare bendeke ngerasa hebat, lalu dihabiskan semua hartanya. Itu namanya keberuntungan semu, kemenangan palsu. Kemenangan palsu. Ingat strategi yang dilakukan oleh Khalid bin Walid ketika dia kafir kemudian mengalahkan pasukan Nabi di perang Uhud adalah strategi kemenangan palsu. Jadi membuat seakan-akan menang padahal kalah. Atau paling tidak dia belum menang sehingga dia euforia, dia seneng dibabat dari belakang. Nah, Bapak Ibu, kula jenengan nek golek kemenangan yang hakiki, bukan kemenangan palsu. Nek kemenangan palsu itu kemenangan yang desainnya untuk kalah. Jadi harapannya kula jenengan niku didongake wong akeh, semoga-moga kula jenengan termasuk golongan yang betul-betul menang, tapi menang hakiki, bukan menang dalam kepalsuan. Nggih. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Niki halal bihalal mboten enten tanya jawab kan? Betul. Nek ngaji monolog niku tetep kudu 45 menit. Nggih, niki pun 44 menit 16 detik. Kan berarti kudu rampung kan? Nggih. Dadi nggih mboten usah suwe-suwe nek tanya jawab rada suwe niku soalnya interaktif. Soalnya nek mboten ngoten jenengan ngantuk. Kula ngerti pisan. Nggih, dadi nek tanya jawab kan rada melek sithik sebabnya jenengan melu ngomong. Nek jenengan mboten melu ngomong niku kemampuan pendengaran panjenengan itu 45 menit tok. Mulane kan kudu mandek. Nggih. Nggih, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, mengawali pengajian pada
sesi hari ini yang insya Allah akan kita lanjutkan, tapi besok malam Jumat Kliwon nggih. Malam Jumat Kliwon nggih, dados ya istirahat, besok insya Allah mulai sesudahnya. Wingi niku kula pun dianu Pak tanggal 26 niku jenengan ngaos mboten? Lah enten napa? Kula anu, dadi enten tenggowongan niku pokoke njaluk malam ini. Kula ngoten, mboten iso kula pun ping kalih. Diselakne sing setunggal bae pripun anu. Wah, kono ge awet tok kula. Sing setunggal ge awet, ampun lah nggih, jenengan kapan-kapan wae kula ngoten. Dadi banyak yang minta niki besok malam Jumat Kliwon nggih ngoten padha. Jebule malam Jumat do pengen ngaji. Kula ngeten, liyane akeh dadak wong kula niku kan awake ji. Niku malam Jumat mun uyak-uyakan saka mriko nek bal-bale pajeng disuwun kula dengkeken boyoken kula. Awake kesel kula ngoten. Nggih, ya semoga ini awal pengajian kita jadikan start ya. Awal semoga kita di kedepannya bisa istiqomah, diberikan semangat oleh Allah, betul-betul menjadi manusia yang muttaqin, manusia yang bertakwa. Nggih intine kula jenengan muga-muga saged nglampahi perintah Gusti Allah kanthi sae, istiqomah ibadah, istiqomah anggenipun ngaos. Mugi-mugi umpamane nek kudu kula jenengan mati taun iki ya mati mboten ninggalke ngaji ngoten mawon. Nggih. Sedongane rasa dawa-dawa nggih ngoten nggih mawon Bapak Ibu. Nggih, monggo kita akhiri kanthi doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahwalana wa sallim auladana wa sallim talamidana wa sallim ahla baitina min afatid dunya wal akhirah. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum wa kulla amin wa antum bi khair. Allahumma ij'alna wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin wahsyurna fi zumratil muttaqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun, kira langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.